Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Para jamaah pengaosan kakung putri, dipun terusaken makalah ingkang nomor 18 sing bangsa papat-papat. Pengajian kala winginane pun dicuplik titik. Cek sampurna kula baleni. Pengaosan kala wingi makalah ingkang nomor 18 nerangno nek menungso iki ana sucane, ana mustikane, ana jawahire. Yaiku jawahire termasuk menungso duwe akal, duwe agama, duwe isin lan duwe amal soleh. Suca papat iki kadang iso ilang nek ketekan petang perkara. Apa petang perkara niku? Niku temane pengajian dalu niki. Fal ghadabu mangka utawi muring-muring. Ampun. Iku yuzilu ngilangake apa ghadab. Ngilangake al-aqla ing akal. Wa khali utawi akal. Iku nurun nur fil qalbi ing dalem ati. Yurafu kang diweruhi bi kelawan nur. Apa al-haqqu perkara hak wal batilu lan perkara kang batal. Hadirin nggih jerone ati niku dipasang cahaya. Ati niku enten kalane burek, enten kalane bening. Nek wong mukmin nglakoni maksiat, ati niku enten noda hitam. Tul. Meso trot tul. Delok arek wedok lap sret. Delok maneh lap sret. Simpangan ketok gak apa-apa. Dadak nglirik ketok kentole wi sret. Sret ireng. Bareng kenek maksiat ati iku suwe-suwe peteng. Nek pun peteng jenenge qaswatul qalbi. Maknane atos ati. Nih maksude atos iku gak kenek ditanduri apa-apa. Pun balik nek gak ana ngotene ati iki ana cahayane. Cahaya sing enten jerone ati iki mata hati namanya. Mata hati niki sing iso eruh iki perkara sing hak, iki perkara sing batal. Iki perkara elek, iki perkara apik, ngono iku sing roh duduk mata. Tapi matane ati. Matane ati iku jenenge nurul qalbi. Menungso kabeh duwe. Lho, mustika sing kaya ngono iku lho iso ilang. Lah meneh sih. Sapa sing buak? Al-ghadabu muring. Anjene wong muring-muring niku welopek. Sampeyan muring-muring ati ngoyo-ngoyo. Matane ati langsung peteng. Karo perkara sing apik, karo perkara sing elek. Gak mandang iku bojone, gak mandang iku anake, gak mandang iku tanggane. Mbok nek kadung muring-muring gusine ngepir.
Wis mek ngono tok cahayane ati ilang. Kandhane sapa ae? Yuk tenang yuk. Babah cek kapok. Ya paling ngono arek sampean ae. Mangkel aku wis seru nek kon mangkel. Mbok sethithik ae po meneh ditutupno. Ya tak tutupno meneh. Sampe nek muring-muring ku aja dintekno meneh kentekan sangat. Ayo, muring-muring iku bukan kehendak hati. Buktine ngene. Nek muring-muring ya sampean pesen anak utawa bojo. Dik aku nek muring-muring cepet jukukno, tip direkam. Direkam mau muring-muring. Nek wis waras, muring-muring kok. Lah wangel. Gak iso muring-muring dikarang ku wangel. Isi metu sungkane barang. Lah kok muring-muring nek temenan gampang. Sing muring-muring hakikate duduk sampean, cangkem sampean dituntun ambek setan. Paling mata hati buta, ana hak gak ero, ana elek gak ero, tau wersa. Yang buta, yang buta mata hatinya, ke matanya mati. Wis aja ade muring-muring, gareng ngerusak cahayane ati. Wiling-iling. Loh, lha apa ya aku muring-muring? Aku nek muring-muring nuri atiku ilang. Pale sampean burung. Nek wingi-wingi mungkin durung roh, nek muring-muring ditutuk-tutukno. Arek wis ngale lho. Kepengin nutukno muring-muring ya apa carane? Ngandani wong. Aku wingi persamu ya petuk ambek arek. Tak unek-unekke. Njur piye? Makrus. Iku muring-muringe wong Jawa Tengah. Makrus. Wong nomen. Ruwiyatan cerita ki ana usdune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku kala ngendika sapa Kanjeng Nabi ya Muawiyatu. Sahabat Muawiyah, iyyaka wadya sira wal ghadaba ing muring-muring. Kanjeng Nabi tau wasiat nang Muawiyah. Muawiyah kon niku aja sampe muring-muring. Iyyaka iku nek cara kene aja sampe ngelakoni muring-muring. Kadang oleh murati, sampeyan niku wedya ing muring-muring. Ya brek wedya ing muring-muring. Aja sampe ngelakoni muring-muring. Lho. Mulai saiki aja nek muring-muring lho. Apa? Fa innal ghadaba mangka setune muring-muring iku yufsidu ngrusak apa ghadab ngrusak al imana ing iman kama yufsidu kaya oleh ngrusak apa asibru putra wali ngrusak al asala ing madu. Rawahu nyeritakno ing hadis sapa Al-Baihaqi Imam Baihaqi. Dawe Kanjeng Nabi Muawiyah kono aja sampe muring-muring. Inggih Kanjeng Nabi. Ngerti kon wong muring-muring? Boten Kanjeng Nabi. Innal ghadaba yufsidul iman. Wong muring-muring iku sak temene ngerusak nang iman. Gak pandang wong iku kelakuane apik, gak pandang kelakuane wak yai, gak pandang guru, gak pandang murid. Guru masih muring-muring, petitete ketok asline. Iku sing guru iki. Durung sing sampean. Kuwadang muring-muring bengi, esuk digawa nang embong. Bom sak embong diamuk kabeh. Bengi muring-muring karo bojone, esuk digawa nang sekolahan. Ana arek rame tok wambat uring-uring, muridé digayapuki gambak gak karo-karo.
Kabeh wong gelang kejeme Pak Guru diteliti nambengi geger ambek bojone perkara njaluk gak diwehi. Lho ngono iso gak nang sekolahan rek ya apa. Wis entekno nggih kono aja go nang sekolahan. Nambengi kurang lunas muring-muringi soalé. Kanjeng Nabi nggawe contoh madu manis. Manisnya madu dihapus dengan putrawali. Wis madu enak, roti tutul madu ya enak, digawe wedang ya enak, ketabrak putrawali titik lebokno. Botole madu sak botol rusak kabeh. Sampeyan kekancan 5 tahun raket ndelok biskup wong loro tuku bakso gentanti mboreki. Wih, runtung-runtung masalah. Arek iku rek kaya dulur Nakrawi ambek Markawi. Jenenge sitok Nakrawi, sitok Markawi. Wis ngalor ngidul runtang-runtung wong loro. 5 tahun koyok-koyok tidak bisa dipisahkan. Ketabrak muring-muring sepisan buyar. Taekan. Mbah nek muring-muring ngono iso metu gak sungkan. Wong direkam arek taek-taekan barang. Saking nemene contone muring-muring sing matamu jomblong wis gak karo. Nek wis sadar rekamane diwaca izin. Yalah tibane aku nek muring-muring elek ya wis suwe. Nggih nek dipikir gawe kanca angel ngapiki tangga pirang-pirang taun slametan dikirim anake loro titik disambangi masalah kurang brambang njaluk titik kurang lombok njaluk titik yo kowe uyah masalah sampean joko-joko wong uyah kok nggih matur suwun masalah karo tangga apa kuwi dadak perkara anak itu karan buyar tak tangga-toan yaiku sembarang apik ngelabrak anak itu karan ambek anake tangga wis durang ilang padahal 20 tahun omahe jejer. Saiki belas gak tau sambang. Ngono dadak anake lho ndilalah sir-siran ambek anake. Cocok. Wis anake sir-siran bapakne karo bapakne kono musuh. Care bapakne arek wedok mbok kon njaluk Joko sing ndi? Ojo sampai kon ngerap ya anak emat. Aku wis idap-idap petung turun ojo sampai mancik lapare. Nggih kula kadung ya napa kadung dianu arek kula. Tak golekno tutup. Arek sing melok ngaji nasoe kulibat gak kurang sing gelem nutupi kon. Wis diwala-walik pirang-pirang tahun suwe-suwe ya apa maneh kadung gak kena dipisahno anake. Sret ya dadi kemanten. Ngono ku besan gak ngalor sing besan lor gak ngidul. Ana ngelune anak ngelor bapak wong kon tanggungan sapa tanggone kono. Anake pas ono kidul ngelu lara mbok ngerti jawane. Lah apa aku nyambah-nyambahin kok sudi. Lho rek wong anake wis dadi mantune lho nang bapakne gak doyan. Mergo madu desa Ibu Trawali mbak paite lho ang. Kan nek muring-muring aja dintekno separo wae. Nek sampean kurang lega sing kok uring-uring kandhanono. Iki mek separo lho aku uring-uring kon iki. Nggih balik menjing napa ditambahi. Ben rino maneh tak uring-uring maneh. Dadi sampean telung dina aku ngarang mari kita uring-uring apa rek lantai sampean. Iku gawe tombone muring-muring. Wong nek gak ditambani awake dhewe mosok iso sing nambani. Dan titik. Nomor lorone wal hasadu utawi hasud.
Mencolot iku yuzilu ngilangake apa hasud. Ngilangake adina ing agama. Ayo syariat tegese syariat. Wa huwa hale utawi hasud iku tamana zawali nikmatil ghairi. Arep-arep ilangi nikmate wong liya. Dik. Nomor 2 sucane menungso niku agama. Wis ta langgik donya iki nek wong gak duwe agama sama halnya dengan hayawan. Ya jadi hewan dol-dolane larang. Ngingu anake sapi ambek ngingu anake wong, antuk pedhete. Ngingu pedhet setahun badine kena diitung. Ngingu anake wong setahun durung gedhe. Biayane setahun akeh sekolahe pira, klambine pira, seragame tok 3, seragam sitok 20.000, 3 20.000. Atuk pedhet ditukono kacamata ijo ae wis enak. Diwehi mangan su kecap apa ketok ijo ae wis. Paling biaya mek niku tok. Setahun didol gak juta, tukune 300 badhe 700. Ngeramut anake wong 20 tahun biayane puluhan juta. Karuan pinter pelolong dibuak anak diramut iku ndelok tok lho mbalawenger. Goblok. Gak iso ngaji, gak doyan penggawean. Sir-siran disenggrang arek wedok lho. Gak iso ngomong. Iya. Kok niku sir-siran disenggrang arek wedok gak iso ngomong. Papo bare sir-siran sini-sini ae. Dadak ganyap kelagama wis cul. Gak ana hukum. Gak ana haram, gak ana makruh, gak ana sunat. Wong sing gak nyekel agama wis bah pokoke kontal halal. Sing wingi nika ngaji aurat sak donya ndise sing ana nek Islam tok, liyane Islam mboten enten aurat. Makane wong tambah cekak roke kanyen gak duwe aurat tadi. Nah sampean sing ro aurat tiru cekak-cekakan roh. Ya babas ya nyen bumbune kuning. Sing ireng ae aja adik tiru. Hadirin sekalian, wong duwe agama terhormat. Terhormat mungguhe Gusti Allah. Dadak wong duwe agama wis nglakoni syariat, nglakoni sembahyang, nglakoni ibadah, nglakoni taat pirang-pirang tahun. Dadak atine hasud nang wong. Amblas entek. Ambek malaikat catane iman dibusak. Wis gak ada iman-imanan. Lho sembayange nggethu, wiritane dawa ganjarane dibusak karo elek hasud. Ya Bang gitu sampean panas setahun, disiram hujan sehari. Apane gak jeblok? Gawe panas maneh kangelan maneh suwe maneh. Hadirin ana wong Islam kula karo sampean hasud. Apa sih rek hasud iku ala remeh. Sampean ketok wong oleh nikmate Gusti Allah, nang ati lu gak lega. Wombaler. Padahal sing wae nikmat lho sapa? Kon. Gusti Allah ana wong sugih kanca sugih mangkel. Ana kanca rabi mangkel. Ana kanca waras mangkel, sing gawe waras, sing gawe sugih, sing gawe enek wak-wakmu. Sing gawe enak Gusti Allah, dadak sampeyan mikir, ya apa carane arek iku gak enak. Berarti sampeyan duduk musuhe wong, tapi sampeyan musuhe Gusti Allah. Masih penuh ibadah nang Gusti akeh, ibadah nang Allah akeh, dibuse sekso entek. Ana kono takon, Gusti Allah lha pundi ganjaran ibadah? Takono parmo.
Melayu rono kabeh. Apa? Lah aku wayahe nak parmo kon gak trimo, yo entek ibadahmu tak weno parmo kabeh. Sampeyan dikasuti wong aja muring-muring. Sampeyan ketambahan ganjaran. Tapi nek sampeyan kasut ambek wong, ibadah sampeyan ganjarane entek. Saiki mari ngaji, ayo diangen-angen. Pokoke ati iki duwe mangkel nang makhluke Gusti Allah. Sapa wae wis pokoke makhluke Gusti Allah jenenge menungso. Buan percuma. Yakin percuma. Sampeyan tahu ana wong sugih kok mangkeli wonge melarat? Ya kon tambah ngiri. Iya mergo gak trimo nang Gusti Allah. Ya berat tambah ngiri ya itu akan kasut iku apa. Pun riwayat dan cerita ana stune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku kala ngendika sapa Kanjeng Nabi, Iyakum wal hasada. Iyakum wedya sira kabeh. Wal hasada ing lakoni hasud. Merga fa innal hasada mongko sak temene hasud. Iku yakulu bisa mangan apa hasud, mangan al hasanati ing pira-pira kebagusan. Sampeyan duwe kebagusan akeh. Sedekah sampean akeh, toleransi sampean akeh, sosial sampean akeh, ganjaran maca Quran akeh, ganjaran sembayang sunat akeh, sembayang sunat bendina 17 rakaat, poso sampean akeh, sembayang tahajud sampean akeh, dadak sampean ijik mangkel karo wong. Percuma amal kau jalankan. Nah, mergo sampean kasut. Maksude sampean amal taat ibadah bendina tapi ana kasut iku nemen kasute. Entek ganjarane amal. Kama takulun naru kaya oleh mangan apa geni al-hataba ing kayu garing. Rawahu nyritakake ing hadis sapa Abu Dawud ta Imam Abu Dawud. Ya iki contone Kanjeng Nabi ana kayu garing. Sampeyan numpuk kayu garing. Ganjarane poso plek ditumpuk. Ganjarane sembahyang sunat plek ditumpuk. Ganjarane sosial plek ditumpuk. Ganjarane ta'awanu 'alal birri wa taqwa, tolong tinolong perkara apik sak tumpuk. Ganjaran ngaji 50 tumpuk. Dadak sampean hasud padha karo kayu garing disoki bensin, diuncali korek trek. Wassalam. Tumpukane ganjaran entek ambek hasud. Ngene lho, walikane hasud iku apa? Syukur. Sampeyan ketok kanca sampeyan dadak nikmat. Oleh rezeki, oleh enak ta. Sampeyan mangkel, mari ngaji iki waliken, seneng kok. Seneng kok sampeyan gak oleh apa-apa kanca sampeyan oleh. Alhamdulillah rek koncoku saiki rupane nyambut gaene mlaku. Biyen jek mlarate njaluk weruh aku, malah biyen biasae nyilih dhuwitku, saiki tambah sugih. Alhamdulillah. Iku termasuk seneng. Sampeyan omahe mracang, ngarepe durung ana pacangan. Kon niku nyambut gawe yo kaya aku ngene lho. Gak iso rek, tak uruki. Ngene lho carane kulak kopi. Ayo menemel aku. Kulakno kopi, carane nimbang diwuruki, dikulakno kedelit, dikulakno liya-liya. Wah, nyambut gawe padha. Dadak sing diwuruki prajangane gedhe. Ya apa sing nguruki? Mangkel ta didolekno belunge babi. Ta didolekno wong mati sing
Jumat legi diduduk lemai disawurno ngarepe cek gak payu. Tadi santai tae cek mangap. Sampeyan dikongkon alhamdulillah rek, arek sing tak tuntun nyambut gawe diparingi enak, diparingi mlaku, anjene arek gemi. Nek sampeyan melok seneng ngene iku sampeyan ditambahi nikmat ambek Gusti Allah. Sekalipun gak teko dagangan sampeyan liyane cembu ono nikmate ono. Mbok diwehi nikmat anak sampeyan tali pinter-pinter, mbok diwehi nikmat sampeyan jange lara wurung, mbok diwehi nikmat bojo jange meteng pale wurung. Meteng wurung are nikmat. Rawahu nyritake hadis sapa Abu Dawud. Kala ngendika sapa sairu asairu kiai sair mimbakhil mutaqaribi saka dene bakhar mutaqarib. Mbah note bakhar mutaqarib iku ya apa mbah fuulun ala kulli man batali khasida atadri alaman asaqtal adab asaqta alallahi fi fi'lihi idza anta lam tardali ma wahab. Ala kulli man fatali hasida atadri alaman asaqtal adabi asaqta alallahi fi fi'lihi idza anta lam tardali ma wahaba. Jok guyu rek, Mbok. Saya enggak karo kate kurang tambah ya cek cocok lagune. Nek gak salah sekote fuulun niku sekote Bakhar Mutaqarib, lagune niku bagiane Kyai Mas Rihan. Pun sampeyan mawon parodang gak mari nerangno perkara papat iki rek. Wis muga-muga ae dipun barengi hidayah Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.